Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Saat ini saya berada di markas pusat ST tanggalnya 29 Oktober bersama bolo-bolo ST Nyol. Berawal saka klesik-klesik roan, ternyata bolo-bolo budal tenan, guys. 1 2 3 4. Bolo-bolo sing nyel enek wong 20 bae sing. Bijul ya. Lu wunjar kok didi berarti. Oke, okay, sebagai pembuka saya yo ikut roan dhisik, guys. Kok barono baru kita kenalkan bolo-bolo. Oke, okay, guys, saya kenalkan satu persatu bolo-bolo Essential ya. Nanti kalau ketemu dimanapun disapa. Ini namanya Mas Tony ya, sahabat saya ini Nyol juga. Suto Jayan bos ya? Bajang. Hah? Bajang. Bajang. Bajang Talun. Aku ini kita Suto Jayan. Iki ya Talun ya. Siapa sini? Jaza. Mas Jajak Talon, guys, ini kancane Mas Tony sak mobil. Bos, jo tangan, Pak Nur. Pak Nur jo tangan. Pak nyotong gentor Candirejo. Candirejo. Pak iki sing paling unik. Ah iki ST-nyel iki wong Purwokerto, tangga dhewe. Tangga dhewe. Paling unik. Bedae gambar tegak ngene. Asma? Imam Alawi. Imam Alawi, Pak. Kayak Habib Alawi Al Atos. Kakak-kakak dua lah. Romo Edan dari Ponggok Candirejo. Tanda Candirejo hadir ya. Ini mobilmu, guys. Mobilnya bosen. Oh, aku rong ngerti ya. Iki ya. Bosani. Oh, ya Bosani. Eh, biasanya lek bengi gak kuwi, Bos? Lek bengi. Lek mrene kan gak kuwi. Kadang kuwi. Uangnya akeh ya. Gitu, guys. Ini biasanya Mas Tony ini lek bengi malam Selasa, malam Jumat biasanya pulang bareng Mbak Mai ya. Beliau baik hati ya. Usahamu apa, Bos?
Lek ditekoki mek ngarit karo gas. Iki ge keparkirane kulon ngono, tibake wilayah anu Bulet. Il bos tak kenal nih bola-bola ST yang kali ini ikut roan. Wes bi. Bos, apa? Omah ndi? Omah saya Tulungagung. Ndak kok. Asmane siapa? Ahmad Bani. Ahmad Bani. Lagi bi. Celukane siapa? Mas Noy. Mas Noy. Lagi? No, Pak. Asmane siapa? Osama. Yo, Tulungagung. Nggih, Kali Dawir. Kali Dawir. Gus Ubi. Kayak Subi. Sitoke iki. Aku. Aku mah kene, Karanggayang. Karanggayang. Iki gawe apa, Bas? Memperbaiki warung e? Ora, iki reparasi. Karte bakulan opo sarung opo. Oh, ngono ya. Heeh. Masuk aja. Ya. Watok-watok guys kena bulek aku. Bas teko kate apa lho? Jam tengah bolu. Setengah bolu ya. Sok ganti, Bas. Munut. Bas mana ya, Pak? Sulit. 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 Ini hari ini kurang lebih anek sekitar 50. Uang sing ikut roan, Nes. Satu sana, Pak. Kurang to ora. Cah-cah sekolah. Yo. Wo karo cah sekolah. Lho kuwi cah sekolah ya melu roan. Oh, ngono. Tak kira cah sekolah iki tamasa religi. Cah sekolah kae nyapu-nyapu ku mang. Oh, ngono. Oh, ngresiki singonan sampah-sampah kae ya. Sapu-sapu. Semua. Wes engko lekno tak sepil lekno. Oke. Oke. Ya, Bas ya. Lho, guys. Boloku kabeh guys iki. Kilo-kilo wonge iki. Wonge teko. Wonge teko. Mari buka lahan kuwi. Kopine nyuweni nek ngene ndak. Ya ana yo markas lek bumi, ya layar. Omah sampean sing ndi? Anggasa. Kuwi ya. Oh, wis sampean kono kae ning heeh sing gawe emak-emak kae. Iya, mama. Piye kata-katane piye? Kata-katane terus semangat. Pokoke. Ngono ya? Iya. Wis meruntusen bidal jamir ora Pak Lek. Wah, lek iki kadjam 6 mau. Oh, saya kenalan di sini, asmane siapa? Oh, jenenge Pak Somo. Songko. Alias Tip. Burine Pondok. Burine Pondok. Kek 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 kek. Iki iki Mas Dadang kuis. Satgas terkerang. Oh, satgas termuda terkerang. Suarane terkeras. Oh, terkeras ora terkereng ora. Terkeras, Bro. Pah. Eh, iki laiki mbuh kuwi. Apa neh? Kuwi rokok e lho sing dingin rokok kuwi jenenge apa? Kuwi sabdose. Lah mbo yo apa? Balung-balung apa kuwi? Atom. Atom. Wes lanjuten, tak nyepil sing liya ya. Oke, oke. Iki menurut info wes dituku ST kok. Lah ya. Wong Kalimantan dek iki to. Lah ya. Eh, budalnya apa iki, Mang? Setengah wolu, Pak. Setengah wolu ya. Sek salim dhisik. Aman. Etok-etok kenalan di sini. Iya, no, nama iku lo Susanto. Oh, sungai Sumanding. Semanding, Semanding ini ponggok. Yo, ye. Masuk. Uang biru emang. Dewan? Ya. Iki mau nganek uang lo cuy, uang udah tahu. Aku just menengah yo. Nek karena kan khusus roan kuner toh, kayak parkiran. Yang rencananya independen cuma nanti dikerjasamakan dengan Esther. Aku menengah. Eh, saya kebelasuk meluru adek karena ya kan. Oh. Lah kita itu karo jati ya tanjalan ngidul didik kulon jalan oh. Lemah 200 calon yang diparkir bisa ya ya tapi ya so, rencananya independen mau nanti dikerjasamakan masalah sistemnya baik gak uangannya atau registrasinya biaya kan nanti dikerjasamakan ya dilanjut ya oke oke ini gimana anu pak karo untung-untung karo oh masuk wih oh cocok berhasil kan dia udah sudah Dewi mo. Terus sing nut ade nunut pira? Ya kabeh cocake 15. Oh. Kowe nggowo apa memang nggowo nggowo motor? Motor kae. Jane nggowo gledekan kok wae. Siapa tahu, Pak. Ini kan ya gak gaso kowe wadah menawa kan. Ngene iki berarti barokah e, ngerti ta? Iki barokah ditani. Ah, ya wes lanjutin ya. Oke. Okay. Oke. Okay.